sarta runtut mimbuwe rasaki ramatan ana cecer nama tanana cecer rasra rasa dutat nalokerte natayakte okerte natayakte saya manunggal jiwarata
Sopo Siti Monggo ira Kenarepek Budaya yoganane Matur sembah nuwun. Kalenggan menika Sang Jwita Ratu Dyah Ayu Kencana Wungu paring sabda hamini suda dumateng ingkang abdi minangka patih wonten ing Majapahit. Aduh. Nanging Sang Jwita Ratu ingkang menapa? sedaya sabda dawuh dalem ingkang katemben rumentah dumateng ingkang abdi menika boten kawula anggep minangka kanugrahan ganjaran menika boten nanging palenggan patih wonten negari Majapahit menika sesanggeman ingkang awrat sageta damel tentreming negari Majapahit. Kandes Ing mangkenipun kula sagah damel ayem-ayeming para kawula wonten ing Majapahit. pancen menika ingkang kula kersakaken. Ngaten. Namung to Nggih, Mo. Kan kuwi. ana pate kok jenenge Haryo Cijitan. Mboten wonten. Nggih, betul. Ora masuk lah mboten. Kirang seru, kirang pas. Apa? Kirang seru. Kurang seru, Gas. Ah, nggih. Patih Majapahit kok Ayo cecetan.
Napa nggih? Nuwun sewu. Sang Juwita Ratu minangka pangarsa wonten Majapahit. Nggih. Menawi dipun keparengaken nggih. Sak sampunipun kula nglenggahi wonten ing damparing kepatihan menapa dipun keparengaken kula tambah jeneng ngaten. Ingin menapa pun? Monggo menawi panjenengan menika badhe tambah jeman asli. Boten dados menapa lho, Paman. Boten dados napa? Boten. Asal. Ora yo jejetan. Nggih. Patih Majapahit harya jejetan. Langkung prayogi. Mila saking menika Sang Juwita Ratu. Minangka warangka dalem wonten ing Majapahit boten harya jejetan nanging patih lugender. Lugender pramila saking menika sampun ngantos ngersa dalem yasa gaman ingkang ampuh mangun beteng ingkang kandel awit menapa Majapahit menika wonten satriya sakembaran ingkang saged dados beteng ing negari ingkang saged nyirnakaken mangsa ingkang saged damel tentreming Majapahit. Wonten satriya sakembar. Nggih, Banjur menika sinten nggih, Paman? Gatotkaca Majapahit layang Seta, Antareja Majapahit layang Bumitir. Menika saged damel beteng ing negari Majapahit, damel tentrem mengsah boten badhe wani dumateng ngersa dalem minangka pangarsa. Lah ya ngono. Yen ora krungu matur. Nuwun sewu Sang Juwita Ratu. Aja ngisi-ngisi. Sak sampunipun panjenengan lenggah wonten kursi gading Kencana